Puspitarum kasiliring samirana
Bismillahirrahmanirrahim. Manis aroma budi kulon sakoto rumbangan campur sari barista Indonesia marak sowan sak terimpun kalau matur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Rinengga sagunging pangkurmatan panjenenganipun para tamu kakung miyang putri. Karahayon katentreman sih wilosoning Gusti Kang Maha Agung. Mugi tansah sinade dumateng sedaya tamu kakung miyang putri ugi kawula. Dumateng sagung pinisepuh aji sepuh ingkang hanggung pono ing pawawas mewah lebdo ing pitutur mongko guna ing pawiyatan. Wonten ngarsanipun para alim ulama, para hajah, para haji, para ustad lan negi ustadah ingkang rinten dalu tansah suka sinandhi wonten kitab suci wahyuning ilahi ingkang sinutarsana. Wonten ngarsanipun para pangemban pangbating praja narutamani nagari ingkang mongko dados pantang padha kawula tasih ingkang pantes kinurmatan. Dumateng sedaya tamu kakung miyang putri ingkang kula hormati tan kantun mandaping praja kadang tumaruna wonten ing lalatan jarak Banyurip Sragen jenar Sragen ingkang ugi kalau tresnani. Satripun monggo sareng ngucap syukur ing ngarsane Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Mirah, Gusti Kang ngarsa jagat Allah Subhanahu wa taala. Eka sampun maringi makiten kanikmatan karohmatan kebakas warasan katitik dalu kalenggahan. Kula lampah jenengan sami saged makempal nyawiji. Nuhun napa ingkang dados sajat cepunipun Bapak Wardi, pundangipun Pak Sur lan ugi panjenenganipun Ibu Sariem, pundangipun Bu Sur. Selawat sarta salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad. Nabi ingkang kita tenggo safat ugi pitulunganipun wonten ing Yamul Sabijang. Bapak Ibu ingkang kinurmatan dalu kalenggan kula sakonco rombongan campur sari balisa ingkang mijil tebis saking laladan Kuayon Jambanan Sidoarjo Sragen ingkang dipun pangarsani Roko Mas Pak Rudi Hartono. Wah. Dalu kalenggan marak sowan tinimbalan panjenenganipun Bapak Wardi, Ibu Pak Sur, Sariem Ibu Sur, wonten lalatan jarak Banyurip Jenar Sragen. Nginipun gadai hajat, munduh pinanganten sarimbit Bagus Ismanto. Ingkang sampun jinatuk romo kali Roro Ayu Ferry Ayuning Mas, putra saking panjenenganipun Bapak Sungkono Ibu Watina, saking lalatan Katerban, Kutowarjo Purworejo. Dalu kalenggan balisa Indonesia marak sowan boten pribadi pun kinantenan ugi nganti widodari wonten cacah tiga. Setunggal bapak sawiji ingkang kawula sebat asmanipun kasuwun jumeneng Mbak Yu. Ingkang sepindah Ndoro Putri niki sing gadahi balisa Indonesia Pak. Moga kasuwun jumeneng Ndoro Putri Sari Balisa Indonesia. Kasudul Widyawati kang nomor kali Roro Ayu Astuti Balisa. Awas kahanan, awas nuplek. Ingkang pungkasan mijil tebih saking laladan Karang Tanjung Bantar. Nah, sing duwe pom bensin Bantar kidul terminal niko niki nih Pak. Mangga kasuwun jumeneng diajeng Chandra Kirana Balisa Indonesia. Wayai awas. Bapak Ibu wilujeng dalu pun tepangaken gladi wanu tetepangan kula Petruk Jamano. Nama asli Slamet Riyadi midalem saking lalatan Kutatan Karangudi Ramal Sragen. Dalu kalenggahan ingkang dados MC. Salam pambukoto saking kata-kata campur sari balisa Indonesia. Kaula sumangkaken.
tiro, dada tiro, dada tiro, kumite bejale pinggir, tomono jumatono, kanggo sepo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane. Yeah.
Thank you.